ini pernikahan sahabat saya, putri dari Ibu Tani Ananese, dihadiri oleh Bapak Bupati. Nah, ini saatnya akan ikrar ijab. Persiapan dihadiri oleh tamu-tamu yang banyak, Ibu Bupati. Ini suami saya juga di sini. Dulu saya untuk batu besar kuli poro pindah poro tabu dana teparang kulo hang ngambil kamartekan anggen panjenengan wawan pangandika alit toto dicoro prosesi ijab kabul akad nikah badhe kawisara ing sasana kalodan enjang menika. Teparang kulo uluk salam langkung rumiyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulina wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, la in syakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid alhayya amma ba'd. Khususan wabil khusus wonten ngarsanipun Bapak Bupati Cilacap, pinipun Bapak Haji Tato Suwarto Pamuji kalah Ibu Sakribit ingkang tansah kawula hormati. Ugi wonten ngarsanipun staf manajemen Pemda Cilacap ingkang kawula hormati. Wonten ngarsanipun Bapak-bapak kepala Dinas Kabupaten Cilacap. Boten sumpah wonten ngarsanipun Bapak General Manager Rekener 4 Pertamina Cilacap. Boten ngarsanipun Al Ustadz Al Mukarrom panjenengan Bapak Kyai Haji Fuad Hasan ingkang tansah kawula takdimi. Boten ngarsanipun Sohibul Hajat panjenengan Bapak Mu'alim MM dalah Ibu Anik Ananingsih MSI ingkang tansah kawula hormati. Wonten ngarsanipun Bapak Taufikus Salam saking Kantor Kementerian Agama Cilacap Tengah saha stafipun. Wonten ngarsanipun Bapak Sudiarjo dalah Ibu Sutiem king tlatah tabunganten bojo soho rombongan pangumbyong calon pinanganten ingkang tansah kawula hormati. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para sepuh, aji sepuh ingkang tansah kinabekten. Khususon dumateng calon pinanganten kekalih Nuningi Diah Ayu Inayatul Latifah MPD ingkang Pak insyaallah badhe dhawuh kalian Dimas Bagus Amiruddin AMD calon pinanganten kakung ingkang tansah kawula tresnani. Sagunging para tamu undangan, para pilenggah kakung sumono putri ingkang saduh kinurmatan ing sasana enjang menika ingkang kawula hormati. Semoga sepindah serayan minantu karaharjan soho irodah inayah lan nur topik hidayahipun Allah subhanahu wa ta'ala. Kita waket serayan makempal wonten ing majelis ingkang berbahagia menika kangge serayan derek mangayu bagya tata bicara prosesi ijab kabul akad nikah ing enjang menika. Mugio makempal kelolaan panjenengan ing sak mangke saestu dadosaken wasilah amalan ibadah ingkang sore-soreah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shalatu wassalamu
Salamipun Allah tansah kunjuk dumateng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tentunipun kita harap-harap sapangatipun mugia samangke sageda lumeber dumateng kita sedaya ngidini wajunya wal akhirah Allahumma amin ya rabbal alamin. Para bapak kala ibu hadrotil mutarobin rahimakumullah. Kepareng sakderengipun tata acara kawiwitan kawula aturaken acara ingkang sepindah pembukaan acara ingkang kaping kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim prosesi ijab kabul akad nikah ingkang badhe khotbah nikah samangke dipunayahi dipun bapa Kyai Haji Muhammad Hasan sambutan dan nasihat pernikahan panjenipun bapa Bupati Cilacap salajengipun penutup ramah tamah. Sumangga para bapak dalem beribu tata acara prosesi ijab kabul akad nikah enjang menika kita bika kanthi waosan umul kitab ingkang nun sewu non muslim kangge menyesuaikan ngalah hadinia bibarokatil fatihah prosesi ijab kabul akad nikah calon kedua mempelai semoga mendapatkan ridho dari Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Fatihah. Itulah jenakan nuninggil waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang badhe kawaos kori panjenipun sederek Multazam Hamam. Wonten ngarsanipun sederek Multazam Hamam bekal katuran sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ta'awudz billahi minasy syaithanir rajim. Ayuh
Bismillah.